paring panghormatan menapa ingkang dados pangajapipun panjenenganipun Bapak Demang Joko Turdi Kristianto ingkang nalika nenggan samangke paring doa dumateng ingkang sampun sunare wonten ing Kasedan Jati Lumibit eyang lambang kuning munjukaken purwa rasa syukur wonten asalipun Gusti ingkang akarya jagat Lumibit kirang wujudipun duga warsa duga saha sekarang warsa setunggal taun pramila lampahipun dumateng sangyaning para